Bikin gawat, gue kopi sih. Ya kok ngendi? Nah, umpamane pan milih sing cantik-cantik kabeh, sing ora cantik pan nggo sapa? Ya ini. Lah iya. Pakainya banyak bingung ora kuat kok. Tak ilang takin, oh ternyata sing layani janda kembang. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Eho kurangi son. Basse kurangi son. Volume tambahi son. Volume tambahi volume. Yang ngebahas dangdutan mantep. Tapi yang ceramah jangan pakai bass dan jangan pakai eho. Tapi kalau volume tambahi. Kapunten Pak Lurah, Bu, sedaya mawon. Kula niki biasa ngemek-ngemik, nyekel mik. Oh, padha tangan siji sampai saing tak cekel bae. Jadi ngerti anak kekurangan itu ngerti. Sebabnya apa? Aku be duwe mic. Mic tanpa kabel ya. Ya tanpa warna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa nek kurang kompak seneke pun telas. Hei. Seneke pun telas. Terus kurang warna. Ngeyel nemen. Bukan pas-pasan suruh ibul hajat. Kurang. Bonyong bekul dinai kopi. Tenang, nunggu nembe digodhog. Masalah suwe tengko. Siap kompak siap? Tak dongakna sing purun jawab salam kanthi kompak muga-muga uripe berkah. Rezekine berkah. Umure tambah. Rezekine tambah. Bojone tambah. Kok disit aja mentelik. Tambah solihah. Nah iya aja langsung menemen gitu. Nah, yen kula komitmen bojo sing penting siji bae, sing penting selamat dari dunia sampai akhirat. Siji setuju Bu. Sing kompak siji setuju. Maning setuju. Aku ora wani takon mulai. Ya pangapunten kula pi bojone mung siji tok, Bu siji. Nang Tegal siji. Terbon. Ora mung sing nang Tegal tok. Wis ngarang maneh aja. Gawe urip kok disambel. Siap kompak siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadaratul mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh sepuh, wabil khusus pengurus ranting Nahdlatul Ulama Desa Bulak Paren, Kecamatan Bulak Amba, Kabupaten Brebes, baik Rois Suriah maupun Tanfidiyah. Rois Suriah sinten? Wonten pangkat mboten? Nggih. Rois Suriah. Ya Rois Suriah. Pak Warno. Yang saya hormati Sohibul Hajat Bapak Rasjan kali Ibu Rusmini, tadi diwakili sambutannya oleh Ustadz Andrianto yang saya hormati. Mempelai putri Mas No M Mas. Durung ana kopi nek. Sinar ya di shooting ada sinar dari ya, ya bisa dipateni Mbak sinar dulu sementara ya. Nah, ngerti kaya wis mau. Ngomong di mana orang matane ilang mata loro-loro ngetok. Kalau di shooting ada cahaya dari apa? Dari belakang shootingane kalah. Kayak wingi kula ngisi pengajian ing Cilacap, berke Nusa Kambangan, untung ora dicathok. Nusa Kambangan ya sorotane itu apa namanya benturan dengan shooting ya dadi ora apik. Wis wonge ireng sing ceramah ireng. Ya kenang sorotan lampune dadine ireng tambah ireng nemen. Mempelai putri Mbak Nur Rahmah, Mbak Nur Rahmah. Iya wis cantik. Deno dibleng ayune tiba sedeng ae darahnya. Ya. Mempelai putra Mas Jayadi, Mas Jayadi kakak, ki serasi asline ya. Terasi muga-muga jodoh dunia akhirat. Bapak Kepala Desa, Bapak Narto yang cukup berat. Oh, kenapa cukup berat? Lemuk. Bapak Lurah yang saya hormati, kori kita Ustadz sinten korine sinten? Sahuri. Ya Allah ki kelalen ngene batang urusan Ustadz Jazuli. Sinten? Ustadz Sahuri, mana orangnya? Ustadz? Ya, ini. Ya yang saya hormati. Kemudian pembawa acara ternyata putranya Bapak Warno yang saya hormati, segenap Banser Nahdlatul Ulama ser ya wis diklat sarana burung ser. Alhamdulillah ya. Muga-muga ningkat dadi propos ya. Makin bisa semakin tambah seperti pengabdian ini mantep. Karena kalau Banser itu dibikin oleh Nahdlatul Ulama untuk apa namanya menjaga kiai-kiai NU, yang wong NU, ya NU kabeh ya. Ya NU kabeh. NU apa? Ono sing NU apa ya? Pemohon ke rumah saya Bapak Warno, Masya Allah sekeluarga. Ketika Bapak Warno datang ke rumah saya sekeluarga, udane gede nemen. Oh, udan bisa mawak-mawi ketekan wali. Wali Jawa Pak Warno, Masya Allah. Ya, Pak Warno sekeluarga saya doakan semoga panjang umur, sehat walafiat. Dan juga grup hadroh dari Polres, teman-teman saya, ya alhamdulillah Pak, ini saya juga dari Polres, ya, ini teman-teman sedoyo, itu Pak Sutomo itu yang sering berhubungan dengan beliau. Kita doakan semoga grup hadroh ini tetap eksis. Sedoyo dipun paring kesehatan, amin Allahumma amin. Apa Um? Kopi. Orang apa. Pasukannya. Aja terledek. Nanti. Salaman di sini. Oke, di situ Om Ansor. Ki sugene ki gawe, sebab ki gawe gue kopi sih. Masya Allah. Ini aja gini-gini. Ini penambahan songen kopinya kan gawe kapan? Kan orang pentingnya. Kita mending ya Ansor elik tapi men ora ndredeg. Kula pas ngisi pengajian ning Lampung. Sing gawa Lampung luar Jawa. Sing gawa wong brongose kandel mene. Kumise kandel barang tekan juga nyeblek urip. Ngawur. Wong kau jude tok gedhe. Kumis boleh tebel. Bewok boleh tebel, ngadep kiai cilik kok lempiruk opine mawur. Ya Allah, Pak, mohon maaf niki teman-teman saya dari Polres itu sejak dulu eksis ya hadroh, alhamdulillah ya, semoga polisi semakin tambah maju, semakin tambah maju, juga dekat dengan masyarakat, alhamdulillah. Asli. Hati-hati, hati-hati. Cukup bahasa ini. Nah. Ya kok lali ngendi? Nah, matur nuwun. Matur nuwun nggih nggih anu nggih Ansor nggih, matur nuwun nggih. Matur nuwun jajane mboten usah. Lah sih pas jajan mangane kapan? Anggepe alhamdulillah. Ngapunten Pak Sutomo nggih. Akuane wonten, larutane wonten, kopine wis. Kopine ana, susune ora apa-apa. Kula niku ngapunten, paling seneng adalah kopi. Susu iya sih. Ya, paling seneng di antara keduanya, antara kopi dengan susu, saya milih kopi. Alasane yen kopi diinum dadekaken mata melek, tapi yen susu diinum dadekaken mata merem. Merem. Tapi yen diaduk jadi satu, kopi susu berarti merem melek, merem melek, merem melek, menikmati. Pertama yang paling utama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu yang telah memberikan nikmat-nikmatnya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kula kali panjenengan saged sareng-sareng kempal wonten mriki dalam rangka walimatul ursi atau pernikahan. Muga-muga ganti kepalipun kula lan panjenengan sedaya wonten mriki dadosaken doa terkhusus kangge mempelai putri dan mempelai putra, kedua mempelai, yaitu Mas Jayanti kali Mbak Nur Rohmah. Kita doakan semoga menjadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, Allahumma. Sing kompak Allahumma. Amin. Tambah kompak maning Allahumma. Amin. Oh kudune ngotot, wong ngerti berarti. Salawat suhu salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita minal zulumati lan nur. Dumateng para bapak, para sederek, para rawuh ingkang tansah kawula hormati. Perkenalan rin nggih Pak Bu nggih. Perkenalan rin nggih. Nami kula Misbahuddin dari Kabupaten Tegal. Pembawa acara tadi mengatakan dari Kota Tegal, beda. Kalau Kota Tegal itu meliputi 4 kecamatan, tetapi kalau Kabupaten Tegal meliputi 18 kecamatan. Kami lebih luas dibanding kota. Kayak aja Kabupaten Tegal. Ya, alhamdulillah kalau kita taksi eksis di berbagai TV. Isi acara di Kompas TV, acara Mutiara Iman pagi 4:30 sampai jam 5 di Kompas TV. Kompas TV itu mriki mboten. Nah, kemudian acara di TV One. TV One dua acara Pak Lurah. Pertama pagi acara Assalamualaikum Nusantara, tayang 3:30 pagi sampai jam 4. Tak melu takon wong kene 3:30 esuk wis tangi apa gurung? Jawab. Sing wis tangi ya akeh. Sing gurung ya sing ngiler be. Jawab dewek. Ya berarti wong sing tukang ngiler kentara. Lah ini wis sepuh ya, untune dari loro. Kan miring-miring ping ces. Bantale kotor lagi. Ora apa-apa memang wis waktune kon ya. Ya. Kemudian acara live Damai Indonesiaku tayang setiap hari Sabtu dan Minggu jam 12:30 sampai jam 2 siang, Bu. Kula nderek ngisi niku. Kemudian acara Cahaya Hati Indonesia di iNews. iNews dugi mriki mboten? Nggih. iNews nggih. Silakan panjenengan tonton setiap hari Sabtu dan Minggu jam 12 siang sampai jam 2. Durasinya 2 jam. Tetapi penceramah langsung 3. Lersan bulan kemarin penceramah pertama itu Ustadz Zaki Mirza, penceramah kedua Ustadz Roshid, penceramah ketiga kula kalau jambah. Pembawa acara ini sinten? Mas Ari Untung, pemain sinetron itu. Mas Ari Untung kenal mboten sih? Kenal mboten? Oh lah. Berarti orang nonton TV kan kayak kowe gampang. Mas Ari Untung itu pembawa acaranya. Aslinya Bu, Pak, Sabtu kemarin saya jadwal syuting, ya saya dihubungi terus oleh manajer saya yang ada di Jakarta supaya ngisi acara, tetapi acara di daerah kulo full, Pak. Mulai tanggal 1 sampai saniki niki mangkat terus. Muga-muga ya diparingi sehat. Amin. Ana wong sing melas temen karo nyong. Pas ngisi acara ning apa Cilacap, Pak, digawani madu asli oleh menek dewek. Menek dewek. Meneknya ning pinggirin Nusa Kambangan. Ada dewek sih. Ternyata saya sudah disiapkan madu oleh kesel dewek, kayak kok mbok kiyaine. Waduh, nyong merasa kayak orang apa enak kok ya. Alhamdulillah, alhamdulillah, masya Allah. Asli madu asli. Ya. Alhamdulillah. Miki sing mone monyonan apa ngomong monyonan usane monyonan. Bojonan iki krungu ya. Kan ana pemain sinetron pelawak sing sering bojonan sapa ya? Kiwil lho. Kiwil. Kula niku syuting karo Kiwil kuwi 3 dina. Ketika beliau apa namanya apa kayak ulang tahun jam 12 malam lebih gedor-gedor dipreng lah. Kulo sing dongani Pak di villa udan niku. Kowe munine terkenalnya apa ya? Bojonan bareng. Bojon. Ini tak cukup siji. Pak Warno siji hati Pak Warnonya barangan. Wong ge Pak Kiai Patomo be rencanane Panduwi sing siji tapi kan ora wani. Wani apa ora ta, Mo? Ya wani sing ora wani, ora wani. Ora wani, ora. Kene nyong wani tapi kecing bukan disabel bojone ya aku. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah saat niki kula saged sowan kali panjenengan. Muga-muga wonten manfaate. Allahumma amin. Terkait dengan adanya acara walimatul ursi di desa-desa biasa disebut dengan pernikahan. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Ya ma'syarus sabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji." Hai para pemuda, dipanggil oleh Rasul khusus pemuda-pemuda. Hai para pemuda, man istata'a minkumul ba'ata, barang siapa yang telah mampu memberi nafkah, mampu nikah, mampu memberi tempat kediaman, falyatazawwaj, maka menikahlah. Fa innahu aghaddu lil basari, maka sesungguhnya nikah itu bisa meredam pandangan, bisa apa namanya ya, temungkul bahasa Indonesia apa temungkul? Menundukkan pandangan, menundukkan pandangan. Sing kedua, wa ahsanu lil farji, bisa menjaga kemaluan. Ini salah satu manfaat daripada menikah, ya. Jadi langsung wong sing jomblo-jomblo, sing esi bujang-bujang, ingat, jangan terlalu lama jomblo, bahaya. Ya, polisinya sing bujang apa? Anda sing bujang apa? Anak kowe ora kae. Oh, ayo kita wis nikah kabeh potong. Bukan anak maksudnya persang-sangan iki. Karena sing cocok nang kene ya. Ya. Tapi niki kayane potongane kayane wis nikah kabeh. Hai jomblo-jomblo cepet-cepet nikah. Sing jomblo berarti orang bujang tok, budaya ya. Karena dudane orang nikane. Di dudane ndi? Duda sing ngasih nom, tua ya lek elok. Duda sing ngasih nom, aja suwe-suwe, cepet-cepet. Apa maning musim udan? Walah, hari artis bingung. Hari artis apa? Bingung. Nah, disuruh oleh Rasul cepet-cepet menikah. Tujuannya apa? Fa innahu aghaddu lil basari, maka menikah itu bisa menundukkan pandangan. Contoh Pak ngapunten. Kula niki pun nikah. Malah anaknya pun kali. Ya. Ya deleng maring lain-lain jenis paling ora wis ora pati-pati nemen karena punya istri. Ora pati-pati nemen, tak melu takon nggih. Wong lanang-lanang, Pak, ringokna ada meneh iki, ada meneh. Yen ana wong lanang delengna lain jenis wong wadon ayu banget. Ana banget. Ayu banget. Kira-kira sing dadi wong lanang matane abang apa ijo? Jawab. Ijo. Ijo. Ijo apa abang? Ijo. Ijo. Ya ngono, yen abang berarti ada rambut-rambut jangan sampai masuk. Ana polisi lho, lampu merah soalnya. Kalau lampu hijau berarti mau coba-coba mau jalan ya. Kue memang fitrahnya manusia seorang lelaki itu ketika melihat lain jenis, kue memang kayak kue. Ketika Nabi Adam alaihi salam diciptakan oleh Allah, kemudian Allah menciptakan seorang perempuan yaitu Ibu Hawa dari tulang rusuk. Ketika jadi langsung bentuk manusia cantik banget. Kayak Nabi Adam ini ora tahan, Pak. Ya, ora tahan. Langsung kan dirangsang baik dari Nabi Adam. Tahan dari Allah. Dam, kondisi sabar, sabar. Nikah dulu dong. Nikah. Nabi Adam melihat lain-lain jenis sing aran Ibu Hawa langsung aja dirangkul baik. Matanya apa berarti? Ijo. Ya kowe. Apa manis wis duwe bojo? Pangkat kondangan. Bareng mangat kondangan otomatis bareng karo bojo sumpamane nggih bareng. Ya. Karena bareng-bareng oh ning kono ana waduh melok-melok nemen. Padahal matane weruh. Nah, karena anak bojo ngormati bojo, ora pati-pati ngileng mana paling ngono delok tok lungguhane. Bar bojo mlingok mana ngileng mana-mana lho. Ngormati bojo ngarane ora pati-pati karena sudah ngerti paling rasane kaya. Nah, sudah tahu. Terus yang kedua wa ahsanu lil farji, bisa menjaga kemaluan. Apunten, kemaluan ora usah diterjemahkan bahasa kene. Rapi ya. Jadi orang menikah itu bisa menjaga kemaluan. Sebab Allah menciptakan dua manusia yang berpasang-pasangan, antara perempuan dengan lelaki itu punya syahwat, punya keinginan, punya hawa nafsu. Khawatire ngoten Pak Bu, pas lagi jomblo, bujang, budak, randa, perawan, syahwatnya lagi naik, langkah pasangan itu bahaya, bahaya, bareng, bahaya. Tetapi seandainya punya pasangan, Bu, wis duwe pasangan oh ya, ibarat wong wadon ke syahwat lagi naik, duwe sing lanang langsung ngejak kok, "Yo Pak, ayo Pak." Ora apa-apa, sewadone dheweke iki ya. Tak perlu takon wong wadon pernah ngejak karo wong lanang apa ora jawab? Ora. Ya, ada nemen yang ngejak mari sing lanang nawani mari sing lanang pahalane akeh, wae ya ngono. Marane ngono, cara ngejaki kaya kiye. Pak, kene nyompan digo apa ora? Oe. Lu apik tawa pahalane akeh. Tak perlu takon wis pernah tawa apa guru jawab? Guru. Kok bengi. Wong lanang adange yang ora ora nemen. Kita mau lanang ada yang ngomong tawa, ya gue tawa yang mau gue tawa apa, tapi lebih baik kita tawa bagus, bagus ya. Ya, ketika syahwat sedang naik punya pasangan, insya Allah akan terhindar dari perzinahan. Tetapi seumpama syahwat lagi naik, bojo langka bahaya Pak. Bahayanya apa? Bisa menjadikan perzinahan. Zina paham boten? Woi, zina paham boten? Apa ya zina? Hubungan lanang wadon di luar nikah arane kumpul kebo. Kebo sing ora apa-apa diarani jeneng. Wong kumpul lanang wadon ku kebo. Kebone krungu jengkel ceruduk pimen. Arane kumpul lanang wadon kebo. Biasanya ngoten lho ya. Perilaku manusia yang jelek-jelek itu disamakan dengan hewan. Leres boten? Leres. Anak PSK pulang malam-malam diarani kayak kupu-kupu malam. Padahal kupu-kupu malam asli langka sing metu. Leres boten? Ana wong ari nguyuh karo ngadeg diarani kaya jaran. Padahal jarane lagi ora nguyuh. Tak melu takon sing ari nguyuh karo ngadeg wong lanang apa wong wadon? Jawab. Wong lanang apa sing jawab mengkirut kabeh kaya piye ora. Ya, tak akui. Sing ari nguyuh karo ngadeg sing akeh wong lanang. Temenan. Wong wadon tak angel karo ngadeg. Angel lho. Iya sing akeh wong lanang, saya akui Bapak Lurah wis ngakui bae mana bae lanang aja wedi-wedi Pak Warno jadi ngakuni ngethok sering. Sing sering ari nguyuh karo ngadeg wong lanang. Lanang meneng bae mung kiruh ya kawaran. Memang rata-rata wong lanang. Begini, ingat. Hukum kencing sambil berdiri adalah makruh kalau tidak ada uzur. Ya, tetapi seandainya di bawahnya itu ada kotoran, kemudian ketika mau jongkok itu pakaian terkena kotoran, bolehlah berdiri. Kalau begitu tidak makruh. Ya, tetapi alangkah baiknya ketika kencing itu sambil jongkok. Sambil apa? Jongkok. Pengen ngerti apa ora? Aduh, boyong lagi. Pak, kayaknya tak ngadeg oleh apa ora, Pak? Izin dingin. Tak ngadeg, angsal. Soalnya ngono Pak Bupati koyoki gak ada wadon-wadon sing nom kawi soropat ngadeg. Wah, iya boyong lah. Tarung loro apa ora sih? Ora. Kencing yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sambil jongkok. Jongkoknya yang bagaimana? Ingin ya. Sing kene aduh sarungnya putih kotor Pak. Wis demi wong kene ora apa-apa. Ya Pak, ngadep mene lanang, akeh lanang dhisik. Kaki berdiri lurus. Kemudian kaki kiri didudukin. Dudukin. Bahasa ndi dudukin bahasa kene apa sih? Jongkok. Dijagongi. Kalau seperti ini, maka keluar kencingnya akan lurus, lancar. Ya, ini diajarkan oleh Rasul, Pak Bu. Kemudian dianjurkan sambil dehem. Pemain tuntas. Dianjurkan lagi diuruti, hati-hati bukan pedot. Kesuwen. Terus aja muni kesuwen ke aturan agama kok kesuwen. Sebabnya apa Bu keri ngomna Pak? Keri ngomna ya. Ini kopat kapit ada yang kadang ngarangan ya ngomna. Umat dan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di alam kubur kebanyakan disiksa apa? Gara-gara percikan air kencing. Wong sing ari nguyuh ora tau cek bareng cek. Kira-kira model kayak kok anak ora? Di wonge. Masyaallah. Ya, delenge ta remeh ya. Delenge remeh kan, Pak? Delenge remeh kan? Wong sing ari nguyuh ora tau cewek aslinya mudah disiksa di alam kubur kebanyakan umatnya Nabi Muhammad. Mulane jangan sampai kremehna kaya kowe. Cewek diupayakan. Ya wong ana wong lanang ari nguyuh karo ngadeg. Bareng kaya kowe apa nang peleman paring nguyuh nggone toprang kae apa jenenge? Celanane celana toprang. Lagi luru ramben paham mboten? Paham. Go apa? Go apa? Wedhus. Nah, luru anu lagi ngarit suket go apa? Sapi. Go apa? Oh, sapi bisa, wedhus ya? Bisa. Pas ana wong lagi ngarit, orang nguyuh karo ngadeg. Ya sing nyong bae ceritane. Apa kowe? Kowe pelem duyuhi, Pak. Tapi aja kandha-kandha. Ya. Kowe pelem duyuhi kaya keke. Komprange buka. Cur. Iki lingok, lingok. Darane ora perlu nang burine dia to ya. Lah kana aja perlu. Lingak, linguk, wong tobat tapi ngatok iki dan jingena Masya Allah. Kira-kira model kayu ana apa ora sih, Pak? Iki wonge kayu ngapa den wonge? Tawar ta ora ya? Ora. Tawar ta apa insyaallah. Rabi Surya. Oh ya. Masya Allah. Yang model pertama, model kedua, ya sing ora tau cewek. Miki tobat tabitna kan? Ya oh si jeneng maning aneh maning. Tomprak buka. Cur. Niki tobat tabitna ki sing diselentik, Pak. Ya Allah, ndak saya dewek kok diselentik. Yang mumet primen. Ya Allah, Pak Lurah tolong bukan orang kayak itu omongin Pak Lurah ya. Jadi yang seumpamane pas lagi nuruh ramban adoh jauh dari air, maka ada alternatif lain. Bagaimana caranya? Beristinja pakai batu, bisalah sati ahjarin, dengan 3 batu. Seumpamane pas lagi laka banyu. Caranya primen, persiapkan 3 batu. Kalau kencing sambil jongkok, barang wis tetes Pak, kewong lanang ya, barang wis tetes ya langsung cukut batune dikosut. Set ngati-hati bukan ledes. Sampai 3 kali. Ketika 3 kali selesai sudah, insya Allah nanti di alam kubur tidak akan disiksa. Amin Allahumma amin ya Rabbal. Tapi yen wong wadon aja wani-wani nggo watu. Bu, wong wadon aja wani-wani nggo watu. Yen nggo watu mancing ora metu maning. Salah satu perempuan ketika istinja, selain daripada air boleh pakai tisu. Wong lanang ya boleh pakai tisu. Ketika saya syuting di Jakarta, kemudian di sana kan ada hotel. Kalau hotel menengah ke atas niku mboten enten kolam, wonten tisu kali shower tok niku. Nggih. Tisu boleh, Bu, tapi aja tisu wajah. Ingat, jangan pakai tisu wajah, bukan kelalen. Kasun sapi men lho yu men. Pusing kabeh. Wong lanang boleh pakai tisu. Nah, sedangkan untuk lelaki selain tisu, selain watu, ada salah satunya laras gedang. Apa? Laras gedang. Aja godhong gedang. Godhong gedang hukumnya haram karena masih hidup. Tapi kalau laras gedang boleh karena sudah mati. Tapi yang panggo laras gedang, Pak Ringo kena, ngati-hati, dineng disit, anak kalian cengking ora, anak ulernya apa ora? Dileng disit aja langsung seret. Orang kayak kok anak wong lanang karena gugup maghrib, sinang alas selarak, gue laras gedang langsung wes, barang wes anak kalian cengking ngantuk, barang ngantuk, kelarangan balik, bojone kelangan, Pak bisa ditambah gede Pak. Tane ono niki kas kantuk apa? Jare kiai ini nggo klaras gedang dadine njuk klaras gedang barang ora tak ileng-ileng aja langsung diusapna jebulane anak kala jenginge. Masya Allah lara Pak. Ya lara, ora apa-apa sing gede. Kalau ora. Kalau ora maneh. Masya Allah. Ingat. Ya ingat bahwa umatnya Nabi Muhammad kebanyakan disiksa di alam kubur itu orang yang tidak cebong, telinga remeh bahaya. Kemudian apa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "A'linun nikah, umumkanlah nikah." Nikah niku diumumkan. Kalau zaman dulu, zaman zaman sahabat-sahabat itu tidak ada yang namanya sound, ya, speaker ya laka, pengeras suara laka. Si waktu dulu gimana? Setiap ada gerombolan orang ada yang ditugaskan untuk ngomong bahwa yang namanya si ini dan si ini sudah menikah. Tujuannya nopo? Tujuannya untuk menjaga fitnah. Barangkali yang namanya Mbak Rohmah, Nur Rohmah kali Mas Jayadi, bengi-bengi boncengan balik jam 12 bengi, ya. Kemudian ada orang yang ngerti siapa kayak, oh, kita Mas Jayadi, kakek bisa waduh siapa? Kayak Nur Rohmah, oh, kayak wis suami istri, oh, malahan waktu gue ngundangnya wis waktu tegan. Oh iya bener, jaga fitnah. Anu sini sing hadroe sing di sing Polres Lawi. Nah, alhamdulillah. Nanggo saksi ya saksi. Itu saksi kalau zaman dulu gitu. Nah, tetapi kalau zaman sekarang ini orang usah diomongna wis pada ngerti kabeh kondangan. Terus mboten? Pada kondangan mena-mene. Bung saiki tanggapan pirang-pirang, Bu. Yen kas hajatan ana sing nanggap dangdutan ana. Dangdutan. Ana sing pengajian ya ana. Ya. Tak melu takon nggih ngoten nggih contone. Ning desa apa nggih? Bulakaren. Bulakaren. Contoh ning desa Bulakaren. Bulakparen. Diringna. Alangan ya. Bulakparen. Contoh ning desa Bulakparen. Nang kana wetan kayak ana dangdutan. Nang kene ana pengajian. Tak melu takon kira-kira rame dangdutan apa pengajian? Jawab. Jelas dong. Jelas dong. Jelas. Tak melu takon kira-kira maning panjenengan pantekan ning dangdutan apa ning pengajian? Jawab. Pengajian. Nenyong. Barangkali itu sebulan ini kas pengajian lintis manangetan nonton. Komen 50-50 kayak gue. Di sini 50, di sana 50. Jadi ngomong ngapunten, sangat ngapunten. Memang saya akui ketika pengajian kemudian dilawan dengan dangdutan yang rame pasti dangdutan. Apa maning biduane dari ibu kota Inul Darah Biru, Inul Daratis yang terkenal dengan goyangan. Apa nemen sih wong iki? Rinoto. Jare. Saking ngeburi banter nemen, kowe pan dikontrak Pertamina ngebur minyak. Batak ora ya. Nah, ngundang maning janda kembang. Ayo ting ting sing terkenal dengan alamat mulane nasar terus. Mulane dadi janda karena alamatnya Masya Allah. Ya rame nemen loh, sing teka mana campur bawur pakaiannya ya iya, ana wong wadon pakaiannya lektonan ngartinya apa ora? Sing tangane ngangkat keleke ireng kan dengan turun-turunna. Orang mana deleng mana biduane Masya Allah pakaiannya sanduring dengkul kabeh, didelengna dosa ora didelengna wong. Eman. Bacot. Didelengna dosa ora didelengna makane weruh kaya eman. Memang betul sih. Ya Allah ya Rabbi. Tapi ketika datangnya ke pengajian, ingat, ini perbedaannya ngoten. Ketika datangnya ke dangdutan maka maksiat itu di sana banyak. Dosa semakin tambah dan semakin tambah. Tetapi ketika datangnya ke pengajian tak melu takon, wong nang kene ana sing lektonan apa ora? Di. Lektonan ora? Ana lektonan ora? Yen tekane maring pengajian, ibu-ibu nggone busana muslim dengan baik, auratnya tertutup dengan baik, nggone kudungan walaupun nang omah kadang ora go. Jadi pakaiane bagus banget. Polisine pakaiane rapi, sing ceramah pakaiane rapi, Pak Warno pakaiane rapi, Pak Lurah rapi. Jadi rapi kabeh. Kalau datangnya ke pengajian. Lah niku terserah panjenengan nanti yang menilai. Silahkan datang kemana urusannya dewek. Ya orang kena mencemooh, orang kena aparane moyoki orang kena. Bon, saiki hadroh dimulai aku tak ngopi. Ayo siap. Tarik Mas. Ayo balik maning tarik Mas. Monggo. Monggo. Oh. Ya wis, habis urusan sampean lah ngono. Kullu man ya'tika yawma tamihan yalqa himama. Kullu man ya'tika yawma tamihan yalqa himama. Ya al-watan Indonesia biladi anta unwanul fahoma kullu man yatika yawma qami'an yalqa hati wahai karena situ bangkitlah hai bangsaku Indonesia negeriku engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Ya saya aja kedawo areng ngaringi-ringi nyaya jangan dawan. Ya sementing ngiringi ya. Ya. Oke, semangatnya orang Nahdlatul Ulama ketika menyanyikan lagu ini. Pas saya itu dulu sudah masuk ke PKPNU ya. Kalau di PKPNU itu hafal lagu ini ya. Kalau di Fatayat Muslimat juga iya. Ini luar biasa kesemangatan Nahdlatul Ulama untuk melindungi negara Republik Indonesia. NKRI harga sing kompak, NKRI harga yang wes kita ngadeg mana, ayo kopi nggak ada setengah, kopi ini berangkat ya. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Nikahilah perempuan karena empat hal. Pinten Bu niki Bu? Hoi, niki pinten? Niki pinten Pak? Ah, niki? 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 Terus awas saya TK mani ya satu. Tapi bagus ini termasuk pemripate taksi awas. Nikahilah perempuan karena empat hal. Pertama, lima liha, karena hartanya. Jadi apabila seorang lelaki boleh memilih seorang perempuan yang kaya, yang kaya boleh, yang anak, turi yang gelem, silakan. Ya, yang kaya monggo. Tetapi seandainya cuma mutlak karena kekayaannya, ini bisa menjadikan bahaya apabila jatuh miskin, bisa menjadikan perceraian. Na'udzubillahimin. Sebab harta itu amanat Allah, tidak ngerti kapan akan diambil oleh Allah, tidak ngerti. Harta dunia hilang kabeh saat itu juga. Karena apa? Karena Allah berkehendak untuk mengambilnya. Mulane sing dadi wong sugih diupayakan aja kosi som bareng som pel pel. Kira-kira wong sugih pelit wonten apa mboten? Jawab. Takon nang kene lah nyong ora weruh. Masyaallah ya. Terus yang kedua, wali hasabiha, karena keturunannya. Silakan wong lanang-lanang ke milih wong wadon karena keturunannya. Yang seumpama ana wong lanang bocah lanang wani pang milih apa? Jadi mantune Presiden Republik Indonesia Pak Jokowi, silakan yang wani. Ya, mau memilih keturunannya kiai, monggo. Yang kula niku cari mantu tidak karena kekayaannya tapi ilmu agamanya. Ya, karena ilmu agamanya ini yang penting kula niki. Nah, kebetulan kula juga punya perawan juga nih. Promo. Ya orang promo salah. Salah sepan lanang. Oh, salah. Ya. Karena apa Miki? Nasab keturunannya, silahkan. Mau cari apa ya? Keturunannya Pak Polisi, monggo. Mau cari keturunannya Pak TNI, silahkan. Mau cari keturunannya Pak Lurah, monggo, silahkan, urusannya dewek. Faktor keturunan dipilih monggo. Yang zaman gemien mun ini ngono pan milih si keturunane akeh gemriyak. Ya kok gemriyak kan akeh 12 13. Ya kowe. Saya kita orang kabeh. Jadi ana penjarangan-penjarangan ngoten nggih. Pun sing nomor 3, wali jamaliha, karena kecantikannya. Silakan seorang lelaki milih calon pendamping hidupnya sing cantik-cantik monggo. Seumpamane pan milih sing cantik-cantik kabeh, sing ora cantik pan nggo sapa? Ayo, pan nggo sapa? Ya ini. Pakainya ngono bingung ora kuat kok. Tapi yang paling terpenting Pak, paling terpenting adalah cantik hatinya. Cantik apa? Hatinya. Syukur cantik fisiknya oke, hatinya juga oke. Tapi seumpama yang paling utama ini cantik hatinya. Ngono lho. Buat apa punya istri cantik tapi sering menyakiti hatinya? Tukaran sadina ping pindho gara-gara punya istri cantik, senengi wong mena-mena, istrinya lenjeh pisan. Walah. Posmek yen kaya kowe. Maning-maning mumet, maning-maning mumet. Apa maning dadi bojone Pak Polisi ngati-ati sing tugas. Ditinggal nang kana pacaran maning. Aduh bahaya Pak ya. Wong polisi kan sing tugas mena-mena kudune cari istri setia apa wis. Sanane, sana. Ya ora muni sanane sing pas seneng lho kaya kowe pas cocok. Wong jodone kuwi cocok-cocok kan. Ya. Pun, tiga menang. Kalau semata-mata cantik secara fisik bahaya. Karena kecantikan itu relatif, semakin tambah tua semakin pudar kecantikannya. Apa maning wong wadon pas umure 20 tahun, wah, denok-denok ayune tiba sedeng menter-menter bibine. Wah. Wah. Barang umure 75 tahun, 75 tahun, cantike mulai rubah, Malapir. Untune dari siji satengah. Gantina ngiler. Barang kaya kuwi sing gemiyen pipine menter-menter dadi kempot. Kisut, jadi kok kena kisute mipil. Jadi ngademene ya. Bathuke kisut pipine, kisut gulune, kisut dadane, kisut wudele, kisut ngingsore. Kisut. Kabeh. Kengek keprimen sing ngecek. Poyo kepoyo wis. Jadi ngoten. Yang secara fisik bahaya, tapi yang paling terpenting cantik apa? Hatinya bareng. Hatinya bagus, itu yang paling utama. Tidak menyakiti seorang suami kayak kowe, taat maring suami, melas maring suami, eman maring suami. Nah ini persis kayak wadon kene. Alhamdulillah. Desa apa niki to? Bulak Paren. Bulak Paren. Bulak Paren. Saya doakan semoga istri-istri wong Bulak Paren setia kabeh Allahumma. Bulak Paren di sing pahlawan sapa? Oh nyowong kembali wong telu meneh remek kok. Rawani. Doli bisane orang lawan-lawanan wong Bulak Paren, ya wong apik-apik kabeh. Yen lawan-lawanan ta tawuran no. Ya antar desa karo desa kok ora apik. Yen wong Bulak Paren ora wong ora tau ya lawan-lawanan aman, polisine ora kesel. Ora tawuran polisi kesel derene. Montang-manting polisi jedak namene kayak waktu tawuran kayak kae sih. Salah ta tetep. Hah? Tawuran namene kaya kowe. Dadi kaken negara rumit iki kaya kowe. Ya. Insyaallah wong Bulak Paren apik-apik Allahumma amin ya rabbal alamin. Selanjutnya nopo selanjutnya? Bagi wali jamalia sudah wali diniha. Karena agamanya. Kalau menikah karena agamanya itu tidak melihat ya, tidak melihat kaya kek, miskin kek, cantik kek, jelek kek, nasab keturunan siapa kek, teke urusan. Sing penting wis cocok lanang wadon sudah selesai. Cok gali kacok cok wis selesai. Kayaknya cari mantu ora angel-angel, seneng ora kayaknya sudah langsung lanjutkan. Yeah, dadane ora usah pusing-pusing mikirin dunia. Ora. Oh kayaknya be urip ora paten ngurusi dunia nemen kono beli lah jalan ngaji-ngaji. Sejak dulu itu kula memang agak tidak terlalu anu ning dunia nemen ora lho. Wis pokoke nyatane ate ngaji. Badhe mangannya nyatane mangan, kecuali puasa. Ya ya. Pun. Selanjutnya nopo? Pernikahan di Indonesia itu, di Indonesia yang saya tahu meliputi beberapa hukum. Apa? Beberapa acara, saya ulang, acara pernikahan yang ada di Indonesia itu meliputi beberapa hukum. Pertama hukum agama, yang kedua hukum pemerintah, yang ketiga hukum adat. Wis ngesi kentel telu-telune tok nang dibae senusantara. Pertama, pelaksanaan akad nikah secara agama mawon. Di Indonesia itu dikenal dengan kawin siri. Kawin apa? Siri. Kawin siri paham mboten? Kawin siri paham mboten? Kawin siri paham mboten? Kawin sing meneng-menengan. Meneng-menengan. Biasanya kawin siri kowe kawin bojo loro, bojo telu wedi bukan ponakan bojo pertama disambel. Wah. Warane kawin apa? Siri. Kalau kawin siri itu berarti meliputi hanya agama saja. Bagaimana dipandang secara agama sah? Sah. Sah. Tapi kayak kurang bagus lah, kita kan warga negara yang baik ya. Ya. Kemudian yang kedua, ingat, hukum agama sah, hukum pemerintah sah. Ya sing paling apik, sing paling apik. Hukum agama sah, hukum pemerintah sah. Ini warga negara yang paling terbaik, ya. Sebabnya apa? Ini anjuran Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Hai orang-orang yang beriman, taatlah kalian kepada Allah pertama. Yang kedua, taatlah kalian kepada utusan. Yang ketiga, wa ulil amri minkum, pemegang urusan, yakni para pemegang kekuasaan. Di dalamnya kalau di Indonesia adalah pemerintah. Kita sebagai warga negara yang baik, taat aturan agama, taat aturan pemerintah, itu yang paling terbaik. Nah, selanjutnya meliputi hukum adat. Adat bahasa kita apa sih? Kebiasaan. Kita ini orang Jawa, justru ngapunten ketika pakai hukum adat ini paling termahal, Bu. Nikah siri murah, 500.000 cukup, 500.000 cukup. Nikah secara pemerintah sah, agama sah, ya paling orang sejuta, luwih lah, juta luwih. Ki adat sing luwih larang justru adat apa? Ya contohnya panggung kayak iki adat, deklit adat, gurung ana pajangan-pajangan iku adat. Ya adat orang masalah. Padahal kita ini kan orang jauh dari kerajaannya. Tegal, Brebes, Semalang itu jauh dari kerajaan. Kalau melihat ke arah sana, ke timur, kerajaan Majapahit jauh, jauh. Kalau ke barat, Pasundan juga jauh. Tapi kita ini ya, yang jauh dari kerajaan, adatnya tetap kental. Salah satunya mengadakan acara pernikahan, ada yang namanya deklit, pajangan, dan lain-lain. Kan regane larang, Pak. Pajangan pira, panggung pira wis katon, pernikahannya murah, tapi hukum adatnya larang. Termasuk di dalamnya adalah ada yang namanya sarahan. Terus betul? Sarahan adat. Ya, sarahan itu adat. Ada yang mengatakan pasrah-pasrahan, oh betul, memasrahkan sesuatu. Ada yang mengatakan syarahan, oh betul, itu bahasa Arab artinya menjelaskan, membuktikan, ya, membuktikan. Niku sarahan, silakan. Kalau adat itu tidak benturan dengan ajaran agama Islam, maka boleh-boleh saja lanjutkan, silakan, rame-rame. Tetapi seandainya ada adat benturan dengan ajaran agama Islam, hukumnya wajib dijauhi dan ditinggalkan. Paham betul niki? Paham. Lah kados niku adat. Si bahasane pajangan sol itu bagus ora apa-apa, sarana untuk dakwah. Apa maning ngundang pengajian. Alhamdulillah. Terus hadroh sing Polres, alhamdulillah, masyaallah. Ngoten. Pun hadroh mulai maning. Tarik, Mas. Ah. Ngopi. Jam Sallu ala Sayyidina Muhammad. Sekarang masuk ke pelaksanaan akad nikah. Ya. Di Indonesia itu bermacam-macam ketika melaksanakan akad nikah. Yang saya tahu itu kebanyakan calon mempelai putra dan putri di hadapan orang yang mau menikahkan. Kebanyakan adalah penghulu. Karena sebetulnya. Tetapi ada kalanya yang di depan penghulu hanya calon pengantin putranya saja. Kemudian pengantin putrinya dijauhkan, ya, apa? Dijauhkan. Silakan masih di kamar atau satu lokasi, monggo. Tapi tidak berhadapan langsung dengan penghulu. Ini yang paling terbaik. Ya, waktu nikah sing nang ngarepe penghulu itu calon pengantin putra saja. Itu lebih baik. Keduanya sah sih, ora apa-apa, sah. Mboten napa-napa. Tapi seandainya perempuan dengan lelakinya itu di hadapan penghulu, ya kadang kurang tusuk juga. Yang bocah wadon bukan biasa-biasa saja. Yang paremi kan mana beda? Terus boten? Terus boten? Apa maning paesane sing regane mahal. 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 Beda banget. Barang lagi di nikahna bareng-bareng nggih. Ning ngarepe penghulune. Penghulune sing nom pisan. Wong nggon nikahna kok ndeleng calon pengantin putrine boy. Ih, dia bocah semok-semok temen sih ya. Menjadikan apa kekhusuan dalam pelaksanaan akad nikah niku kurang. Apa maning luruh miki apa saksi lorone sing nom-nom. Sing nom-nom nggon dadi saksi kok malah ngilengi pengantin calon pengantin wadone boy. Iki jebulane bocah ayo nemen gemene ora nyong bae ya. Mulai pikirane merayang kaya kuwe. Ya. Mulane diupayakan lebih baiknya itu, lebih baik loh ya. Calon pengantin putra saja yang di hadapan penghulu, kemudian calon pengantin putri masih satu lokasi ya, tapi dijauhkan, itu lebih baik. Terus apa? Ana wong akad nikahan, bocah lanange iku sing ping 3 ora juga-jog. Kok pintu kayak bahasa Arab. Ana sing bahasa Indonesia kok ora pinter-pinter. Saya terima nikah dan kawinnya menang boy. Yen meneng kan tegang. Wong nyong sing ngiring ngabe kok sing ngeden. Ngeden, Pak. Ora juga aja bocah. Wani ngomong. Barang 3 kali kok ora bisa-bisa ngomong karo penghulune. Ngono. Catet. Kon maca bae. Kon maca kan dibaca. Wacan iki paham. Wong arane wong ngruntak sing keprimen, Bu. Wong nikahan kan waktu ijab kabul runtek nemen. Wong nyong be positif 3 salah. Bahasa Arab ya, tapi karena runtuk dog-dog tidak disaksi kiai bisa no ya. Aduh, nyong runtuk kok. Kan positif 3 kayak nyong kemian waktu nikahan bahasa Arab. Setelah akad nikah selesai, pelaksanaan akad nikah selesai, keduanya statusnya berubah, Mbak. Kalau sekarang panjenengan sudah menjadi istri, Mas Jayadi sekarang suami. Jadi statusnya sudah berubah. Yang dulu bujang sekarang jadi suami. Yang dulu perawan sekarang jadi istri. Maka ulama-ulama Indonesia khususnya dai-dai mengartikan kata istri itu bermacam-macam. Kata istri itu hurufnya coba ngitung bareng. Pertama huruf I, nomor lorone, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6. Ya lakang orang ngomongin lakang. Balik maning nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6. Bagus. Pertama hurufnya apa? I. Arti I, maknanya I itu menunjukkan iman kepada Allah. Jadi pernikahan itu harus seagama. Kalau antar agama secara pemerintah juga tidak sah, secara agama juga tidak sah. Kuduna apa? Seagama, seiman. Ibarat seorang perempuan muslimah dan lelaki muslim, baru dilaksanakan akad nikah itu sah. Karena larangan Al-Quran langsung, wala tankihul musyrikati hatta yu'minna. Janganlah kalian menikahi perempuan-perempuan musyrik hatta yu'minna, sehingga mereka beriman. Tapi seumpamane ngono Pak, seumpamane ngono ya. Ana wong non muslim calon pengantin lanange, contohnya ya, non muslim. Barang kados niku karena cintane bener-bener mantep, oleh dapat hidayah dari Allah. Kemudian apa? Masuk Islam. Kemudian dinamakan apa? Mu'allaf. Ini di Kabupaten Tegal Pak Tomo, mu'allaf ini semakin bertambah. Kemarin dari penyuluh agama Kecamatan Dukuwaru dimintai beberapa sarung, ya, sarung supaya nanti untuk bebungah mu'allaf, ya, yang ada di Kabupaten Tegal ini mu'allaf tambah, Pak. Timnya Cina. Ketika itu di salah satu masjid saya disuruh untuk khutbah ngimami, kemudian ada Cina umur 70 tahun mau masuk Islam. Saya tuntun baca syahadat. Dan setelah itu, Pak, sekarang Anda Muslim. Saya mau tanya, silakan Mbak Ye. Wis khitan apa guru? Wis sunat apa guru? Walaupun umur 70 tahun takut disunat wajib. Wis sunat apa guru? Belum, Pak Yai. Harus khitan. Siap, siap, siap. Ya, orang umur 70 tahun ora masalah alat orangnya urusannya dokter tahu ya. Ya, masalah urusannya alat urusannya dokter wis perintah tetap pun khitan wajib. Iku wajib. Pertama apa? Iman. Contoh malih calon pengantin wadone non muslim barang cinta karo bocah lanang sing Islam mantep, Allah dapat memberikan hidayah. Kemudian jadilah mu'alaf. Setelah mu'alaf dilaksanakan akad nikah. Bagus, tidak apa-apa itu. Saya juga pernah menuntun syahadat Cina wadon, Pak. Wadon salah satu keluarga tokoh hidup, ya. Ya, tokoh hidup. Wean toko mas. Nah, ke wadon saya yang nuntun baca syahadat saat itu juga setelah jadi muslimah langsung nikah saat itu, saya yang menikahkan. Langsung nikah saat itu. Walah, bagus, berapa-apa. Itu kan wis Islam. Wis pada baik Islam. Bon, sing nomor kali. Apa? Sabar lah. Ngapunten ya Mbak ya, ya Mas ya. Wong rumah tangga kudu sabar Mas. Siap mental. Tapi yang tadi wong lanang kan nyamanya langsung kuat ya. Oh, bakal rumah tangga akeh masalah. Kudu wani dihadapi. Sampeyan sing dadi wong lanang aja ngadil lanang, wadone aja ngadil wadone. Sebab apa? Ketemune pada bagi dene, ya Bu. Nggih. Bu, yang ana wong wadon diganyami gane wong lanang sewot apa ora? Jawab. Woi. Yen ana wong wadon diganyami gane wong lanang sewot apa ora? Jawab. Sakit mboten? Sakit hati nggih? Yen sakit hati sakitnya di mana? Orang sakit hati di sini. Jadi orang tangga ya aja ngadirna lanang, ngadirna lanange wadon, ngadirna wadon tidak boleh. Punya tugas masing-masing. Sing lanang nyayangi maring sing wadon, ngayomi maring sing wadon ngormati maring sing lanang. Lah ini baru insya Allah menjadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma ya Rabbal. Wong rumah tangga kudu sabar Mas. Istilah Jawa mengatakan yen ora sabar bakale bareng bakale yen ora sabar. Oh, rumah tangga niku masya Allah kudu bener-bener kuat cobaan. Yen kok timbul masalah tetep wong arane wong urip. Tak perlu takon karo panjenengan ya khusus karo wong kene jawabane sing jujur, karo wong dheweke kian siap jujur mboten? Siap. Siap jujur mboten, Pak? Siap. Panjenengan waktu pengantin anyar rumah tangga posisi saprene pengantin kawak. Pengantin apa? Kawak, mambune pengak. Mulai pengantin anyar posisi saprene pernah jengkel karo bojone apa ora? Jawab. Oh, berarti aku ana batire. Aku ana batire. Patomo ya berarti ana batire. Warane tukaran kucing. Tukaran kucing paham ora? Tukaran kucing paham ora? Tukaran kucing wis sore-sore tukaran bengi-bengi gelem cing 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 cing. Kira-kira model kaya kuwi ana apa ora? Di wonge. Yen kas tukaran rumah tangga gudrek kadang ruket juga ya sawise apik ya. Ruket mboten? Yen ruket pirang ronde? Nah, karepe dhewek. Oh, well. Nah, rumah tangga memang kados niku. Tapi diupayakan. Lho kena rumah tangga pan tukaran bae, we. Di wong rumah tangga tukaran sadina sawi ping 5 kaya salat 5 waktu. Namanya wong rumah tangga tukaran sadina ping 3 kaya nginum obat. Ya Allah, wong rumah tangga kok tukaran bae. Kowe apa tujuan nikah gagal? Karena tujuan nikah adalah litaskunu ilaiha, supaya hatinya ini tenang. Ya ana masalah ya aja terus-terusan ya. Ana masalah aja terus-terusan wong rumah tangga ana masalah ya pasti. Ana pasti. Wong rumah tangga nasib-nasiban, Pak. Kadang sing lanang wonge menang, palem eman karo sing wadon. Alhamdulillah. Ternyata punya istri orangnya bawel cerewet warang model kayak kok anak apa ora, Pak? Iki wong endi? Ora, nek kene lah. Ana maning wong wadon wonge eman nemen solihah. Ternyata punya suami orangnya galak, Kereng pelit temen. Model kayak iku ana apa ora, Bu? Nakal ngene nakal. Nang kene insyaallah wong apik-apik kabeh Allahumma amin. Cerita. Nggih. Ana wong lanang nasibe lagi oleh wong wadon rewel. Yen wong wadon rewel pantes lho, Pak. Pak. Tengok nah yen wong wadon rewel pantes ngerti. Yen wong lanang rewel kurang pantes. Yen wong wadon rewel pantes, wong wadon nang cangkeme. Loro, nemen yakin. Ora setudunang ngerti. Lora. Ya ringok nang wong wadon. Hei, anaknya ngomong. Yen wong wadon rewel tak, masyaallah ora apa-apa, Pak. Karena seorang perempuan diciptakan oleh Allah dari tulang rusuk yang bengkok. Apa? Bengkok ini bengkok. Mulane cara meluruskannya harus hati-hati, Pak. Ya, harus hati-hati karo wong wadon. Kudu apa? Aja digentak-gentak terus mendadekaken bahaya ana setirane karena diciptakan oleh Allah dari tulang rusuk yang bengkok, Pak. Nah, ari perintah wong wadon ya sing sederhana aja getak-getakan. Pemerintah karo wadon gentak ya sewot ya, Bu ya. Ana wong lanang ari perintah ngorong. Lagi sayang tak karuan. Bu. Ibune jawab, "Nggih, Pak. Dewekna kopi ya." "Oh, nggih, siap. Aja manis-manis, Bu. Bisane sih, Pak. Wong nyong wis manis." Tapi yen wong lanang lagi jengkel arep ngundang si wadon apa? Bu. Aduh. Dewekna kopi. Si wadon jengkel maning. Gawe dewek. Perang. Lah sing lanang gentak sing wadon lu gentak kok. Jare wong wadon kudu niru wong. Sing lanang gentak sing wadon. Wah, Pak, posisinya kayak nyong serba salah. Ya Allah, wong lanang akeh ngalahi Pak temenan, Pak. Kula mawon iki kula. Yen bojo lagi jengkel, kita rahasia ya. Yen bojo lagi jengkel, tong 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 tong, arep ngomong juruse nyong siji tok nyong duwe jurus. Meneng wae. Kudu kalah. Jadi kok Mas majuke ngono ya. Ngono. Ya juruse wong lanang arep ngomong wadon. Kudu kalah, ingat kudu kalah, tapi kalah menang. Barang ayo mondon ari ngomong mondon kupinge panas nyong, carane nyong apa? Aku gagian metu. Barang wis metu, nyong kandhang karo kanca batiro. Aripan balik, ya nyong gelem bojone iki tak inggeng, wis gemuyu apa kurung? Yen tak ileng wis gemuyu, aku nembe mancing ning omahe dewek. Sing wadon ngomong apa? Sampeyan ta wong wadon lagi jengkelnya tinggal lunga. Nang ati ora tinggal lunga gudrek kok. Nang ati. Nyong meneng bae, Jadi jurusannya kita jurusan nyong kayak kowe. Kudu wong lanang kalah, kudu tapi ngalah, Pak, ngalah. Yen aku gentak bojone bisa nangis. Gentak tang langsung nangis. Tapi ora tak lakukan ke ora. Karena wong wadon diciptakan oleh Allah dari tulang rusuk. Terus ini dadi wong wadon aja rewel bae wong ati. Wong wadon rewel bae, yen iki wong lanang ki wadon enten. Wong wadon rewel bae karo wong lanang. Maning-maning domongi, kala-kala wong wadon wong lanang ora betah nang omah, arep mangani warteg. Barang mangani warteg, bingung oh, mangane nang warteg. Mari tahu bisa enak naman. Mas, oh ngersakna nopo nggih? Oh kula jangan asem. Oh nggih siap. Terus minumannya nopo nggih? Es teh. Oh nggih siap. Barang tak ilang takin. Oh ternyata sing layani janda kembang. Wah. Barang janda kembang, ari nawani alus ning omah bojone ari nawani gentak-gentak. Pak, segane pangan oh, sadem. Lah ya wong lanang gengsi kun mangan keprimen, deleng nang liya kaya ngapa deleng nang wong wadon, raine prengat. Prengut ya kaya ora sedep kok kala-kala tekane warteg maning, barang ning warteg nggal dina sing rugi sapa? Wong wadon ari masak ora dipangan. Wah. Belane sing eman ya, Bu ya. Bu, eman ya. Sing eman nggih. Sing lanangnya kaya aku tanggung jawab harus sing wadon ngono. Sing wadon eman, sing lanang tanggung jawab. Alhamdulillah. Sebab dalam rumah tangga itu harus menghadapi berbagai hal. Wani atau singgung. Terus huruf sing nomor 3 nopo ya? T. Tengok nake Mbak samanya? Mbak Nurrohmah. Ya kan nyong lagi cerita tentang arti wadon ya, seorang istri. Teh arti ngoten, ringokna Mbak Nur Rahmah kali ke bojo-bojo lawas. Bojo-bojo lawas. Ringokna teh itu artinya taat terhadap suami. Wong wadon hukumnya wajib taat maring sing lanang, selagi wong lanang perintah sing apik-apik. Seumpama terjadi anak wong lanang perintah ora apik maring wong wadon, hukumnya wajib nolak. Tapi cara tolakannya sing halus, aja kok sing menyakiti wong lanang. Kuwi ana tata carane ya. Yen pas lagi ora cocok diperintah wong lanang. Wong lanang hukumnya haram memerintahkan terhadap istrinya yang jelek-jelek. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan terhadap makhluk fi maksiatil khaliq, di dalam maksiat zat yang menciptakan, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Perintah sing apik-apik sing nurut. Ini nurut ya, Bu ya. Nurut ya. Harus lanang. Omen sing lanang bertanah omah ya. Oh, sing lanang bertanah omah ora kerja. Lan apa rane? Ya kudu kerja. Nah, pokoknya keluarga artinya sering anu lah, karo keluarga sering memperhatikan. Jadi apa miki? Taat ya. Nabi Muhammad SAW bersabda, khairun nisa'i man tasurruka idza absarta wa tuti'uka idza amarta. Ketika engkau memerintahkan, kata Rasul, taat. Ya wong wadon diperintah gani wong lanang taat sing apik-apik tapi ne yen ora apik aja taat. Ngoten. Selanjutnya huruf apa? Tak singkat. R, ridho li nafaqati zauji. Wong wadon wajib ridho maring nafaqoe wong lanang. Sebelum menikah kan ngerti pekerjaannya dari polisi, paling sebulan sepisan. Jeje dari kiai itu gantina. Iya. Iya ya. Wong wadon sadurunge bojo karo polisi wis komitmen gajie sebulan sepisan. Kurang dipotong BRI. Ya. Wong wadon kudu ngerti, wis ngerti bahwa suaminya adalah polisi TNI, terus apa kowe pegawai negeri sing oleh sebulan sepisan. Wong wadon kudu wis ngerti samono. Kudu bisa memanage keuangan rumah sa bojone oleh sebulan sepisan, ya nerima saanane. Tapi yang wira swasta tasa oliye sanyandake, yen gelem blangsake blangsak nemen, yen gelem ondake ondake nemen. Tapi saat iki kayane gaji polisi karo nyong akeh nyong kayane. Maaf ya sih ya. Ya guyonan lah karo wong wedok ya masyaallah. Sing terima, dadi wong wadon terima maring nafkahe sing lanang. Sebabnya banyak orang-orang korupsi gara-gara seorang perempuan istrinya. Ya, pegawai negeri banyak yang korupsi gara-gara perempuan. Gara-gara wong wadon. Tapi kudu wadon kene sih, kudu. Contohnya dadi pegawai negeri wis puluhan tahun. Lah, mobilnya si ceri umur tahun 80-an ya kok macet mundur maning. Bojone arep ngomong enak ora, "Pak, sampean dadi pegawai negeri wis puluhan tahun, kae ndeleng kae pegawai 5 tahun, kae iki mobile wis Pajero. Lah sampean bisa oleh sama tok primen. Korupsi kae mati-mati ya kena. Weh sing berasa wadon. Ya wong lanang mumet to. Mumet gara-gara mumet catok KPK. Ya wis catok KPK, polisine mumet juga ngawal terus. Ya, ya. Sing penting wong lanang gelem kasar, nafakoi alhamdulillah. Terakhir irit dadi wong wadon sing irit ana ya. Kenapa yuk? Sumamane mase lagi oleh duit semene harus bisa memanage keuangan, ya. Aja dadi wong sing boros. Ibaratnya pepatah Jawa itu mengatakan aja kaya pedaringan bocor. Pedaringan bocor. Polisi orang ngerti kaya iki. Pedaringan bocor belum paham ya. Paham ya, paham ya. Aja kaya pedaringan. Pedaringan bocor sih pripun? Pedaringan bolong sok berasa kintal ya hilang. Rong kintal ya hilang. Apa maning sakilo? Yeah. Seorang istri ibarat seperti orang seperti pedaringan bocor. Dinoe sadina 2 juta enteng. Sadina 3 juta enteng. Apa maning 50.000? Alah. Kira-kira sing dadi wong lanang duwe bojo kaya kowe jengkel apa ora, Pak? Jawab, Pak. Ora. Enek. Nyeklok enek. Kol-kola. Kol-kola kan? Oke. Ya Allah, ana wong wadon sedina dine 100 bablas. Dine 200 bablas. Dine 1 juta bablas. Dine 5 juta wis bablas angine. Bablas angine ta ngentut to, ah. Bablas duwite uang ini. Jadi harus bisa memanage keuangan ya, Mbak ya. In ana wong wadon bisa ngumpul-ngumpul duit, sing dadi wong lanang tambah sayang. Aduh, istriku sing paling cantik dewek padahal ireng. Ireng tapi kan cantik. Manis, ya. Manis, sayang tambah sayang sing lanang temenan. Dinaik duit 200.000, kowe bisa bagi. Nggo tuku pengkleng semene, bawang putih semene, beras semene. Terus nggo sangu bocah semene, duwe tabung. Ya dinaik bojone duit 0,5 juta ya, nggo tuku beras semene, bawang putih semene, nyauri utang semene, nggo anak mangkat sekolah semene, nggo jajane anak semene, duwe tabung. Wah, sing dadi wong lanang atine seneng nemen. Syukur ketika nabung, mohon maaf, ora ngerti sing lanang ora masalah. Yen waktu nabung ora poyan karo sing lanang ora masalah. Poyan duwe apik, ora apa-apa. Sebab akhirnya ketika tidak poyan, urur akeh kan wong seneng nemen no. Alhamdulillah. Ya Allah, istriku denok debleng ayune tiba sendeng. Masya Allah, sayang nemen tak perlu takon panjenengan lagi sayang karo bojone ngundangnya apa sih, Pak? Hei. Wong lanang lagi seneng nemen, sayang nemen karo bojone ngundangnya apa? Jawab. Lalen. Ya yang beb. Wong kene kok ya yang beb. Ya jaya yang beb nemen ya kaya Gemayun desane nyong Gemayun. Ini desane Gemayun. Undang enok. Lumayan. Lah seumpama ana wong lanang ngundang bojone dewek, ngono lho ya. Are ngundang umumnya apa? Bu. Apa? Yang malah ma. Apa? Selain ma. Bu. Selain bu. Enggak pakai mikir. Nok nok. Oh nok, sadene nok. Umi bagus, sadene Umi. Nining, Nenita anaknya Kiai yo. Sadene Nining. Mami. Mami, mami ta Cino. Mami. Wong tukang tandur kok ngondange mami gaya. Gaya. Gaya tukang tandur kok mami. Ya. Anak wadone takoni nak nok, mama lagi ndi? Oh, mami aku lagi tandur. Mami tandur. Mami lagi numpak mobil, kayak lagi di kantor. Lah mami pak, terus mami tandur. Ya sejen lah. Ya. Ketika seorang istri sedang manggil manggil apa? Seorang suami manggil istrinya lagi sayang kan wis mesra mana. Bu, si kira-kira wong wadon seneng apa ora, Bu? Seneng nemen, Pak. Dimanja, yen wong wadon dimanja wis seneng nemen atine wong wadon ngerti. Weh kena ya Allah lanang. Yen ana wong wadon lagi sayang-sayange maring sing lanang, yen esin nom ngundangnya apa? Mas. Apa? Mas. Apa? Mas. Mas. Wis ayo diresapi nemen. Mas. Ya wong lanang atine ambruk. Karti. Ya Allah. Ane ngundang bisa kaya ngono, men masyaallah. Lagi jengkel ta medeni. Mas. Duite. Oh sejen ngerti ta masyaallah. Ketika seorang istri sedang sayang terhadap suaminya, panggilannya Mas. Sajane Mas nopo? Mandan tua ke? Pak. Apa? Pak. Selainnya Pak. Abi. Abi bagus. Sajane Abi. Papi. Papi. Papi layani mami kok mau udah Cina. Enggak ya nemen papi. Arif ke papi. Arif papi. Tapi polisi itu udah papi tak pantes oh. Kan punya jabatan. Ya wong sing ngarep takone. Mas, bapaknya lagi di, oh, Pak ya aku lagi ngarit. Papi ngarit. Ayo ya wong sing krungu kaya kupinge nut nut nut. Papi-papi ngarit. Gusti, Gusti. Ya wong mang iki ana pantes-pantese lah. Ya ya tak ngarit gawe pa ya oh ya bapak. Karena pantes-pantese papi ya kaya mas. Ayo ngarang gitu. Ana maning, onggrungan maning. Ngundang bapane Dedi Jaya. Ya Dedi Jaya dadi bis. Karena bis wis nunggu, kula cukup sementen kemawon. Nah, waktu sudah jam 11:05 ditambah aturan 1:05 menit, saya berjanji dengan Pak Tomo jam 11 harus sudah selesai karena polisi besok ada tugas lagi. Ternyata kita ngaji sudah 1,5 jam kurang 5 menit dari bisa delat. Mulainya dari kita 10 orang, tengah 10 orang. Ya, orang ya Bu ya. Bu, Pak ringokna ya. Umpama panjenengan mboten ngaos secara langsung kali kula ya monggo, langsung ya alhamdulillah. Dipersilakan panjenengan ngaji di TV monggo, lewat YouTube ya monggo. Ya ngene deleng meno. Ya parane HP. Jenengan ngaji lewat HP kali kula monggo. Pastikan HP-nya Android napa mboten? Dan HP jadul laka YouTube. Setelah pastikan HP Android, yang kedua, langkah yang kedua, pastikan anak kuotanya apa orang yang langkah monyeng-monyeng. Langkah yang ketiga, klik YouTube. Setelah klik YouTube, muncul YouTube, ambil pencarian, cari pencarian, dicari ketik Kak Misbahuddin Tegal, anak Tegal yo. Kak Misbahuddin Tegal. Nah, kok muncul di YouTube yang ana wong modelnya kayak kiye. Berarti kiye. Berarti kiye. Langkah kembaran mungkin toh. Langkah kembaran nih. Yang pas di YouTube ana wong kayak kiye. Oh, berarti kiye. Silakan panjenengan ngaji tema nopo monggo nggih. Apa saya di dalam Jawa apa di luar Jawa ngilang, silakan. Saya di TV ya monggo nggak ngilang. Tujuannya Pak mohon maaf Bu, mboten pamer tujuannya mboten. Tujuan saya adalah semakin banyak orang mengaji lewat YouTube saya, semakin banyak pula pahala yang saya dapatkan akhirat. Orientasinya adalah akhirat. Allah ngersakake kula meninggal dunia, kemudian apa video-video kula masih dikaji oleh orang banyak, menjadikan apa? Ilmu manfaat, meninggal dunia masih merasakan manfaatnya. Mulane tak upayakan iku wonten sing nyoting. Engko yen disoting tak kirimna Pak Lurah karo Pak Warno. Wis Pak Warno dikirimna karo Sohibul Hajat. Sewis Sohibul Hajat kirimna maring ibu-ibu. Niate ndak ngaji sing nge-share bae pahalane oleh daripada nge-share dangdutan goyange munyeng. Nah, wis mending gue mikir terserah sih dek terserah. Yen pengajian oleh pahala, tapi yen bokong munyeng oleh seneng ya. Ada dosa. Ngoten mawon. Karena waktu tidak cukup, saking kalau cekap sementen kemawon, mbok menawa kathah kesalahan iku kula nyuwun pangapunten. Untuk hadroh satu kali lagi, nanti saya tutup doa ini sinten? Ya, nanti ditutup dengan doa tapi setelah hadroh. Monggo Mas, tarik Mas. Syabab al-ilah wa tada syabab. تعالوا تعالوا لفصل الخطاب هذا النبي ونادى الشباب فتوالت لأهله إلى الحق إلى ونادى الشباب. Sallu ala Sayyidina Muhammad. Saking kula cekap sementen nggih Pak Bu nggih. Kula nyuwun pangapunten Bu nggih. Pangapunten nggih Pak nggih. Pak Lurah, Pak Warno pangapunten sedaya mawon, ibu-ibu dan juga semua dari grup Hadroh Polres Slawi juga mengucapkan matur nuwun diundang mriki, pangapunten ingkang kathah. Ya, ini niatnya adalah dakwah ya, bareng-bareng. Muga-muga tujuannya orientasinya adalah akhirat, dipun paringi pahala saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng kita tutup dengan berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa sayma maghfiratik wassalamata min kulli ismi wal khalimata min kulli birri wal fawza bil jannah wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma ja'alna syakuran wa ja'alna subura wa ja'alna fi 'ainina saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina abina Adam wa ummina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra wa alif bainahuma kama alafta bainal ma'i was salji. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.